Ria. Wis. Timbang dolanan HP wae. Belok barang, Mas. Ya, deh, suwe ra ketemu. Ki nostalgia kok ngene. Kapir. Yo. Percaya nek. Dadi ati dibawani apa ora Mbak Ria? Aku kan bawa, lho bawa, kudu bawa. Kuwi ora sah. Bawa mboten? Mboten oh ya. Wah, jane ibu-ibu iki luar biasa. Tenan wah. Sak pengen joget. Berita kehilangan cek ya. Apa? Oh, rambutku mau nyanti. Di gua mau. Cara cetha. Sesuk bablas nang bandara masalah iki. Ngapa, Mas? Piye? Nonton pesawat midun. Tak kira ki yang luar kota ngono kok. Ya, lek soliken nggonen. Wong rambut kok akeh rengete. Yuk, hati-hati. Langsung selembar kayak dirangkepke jaipong. Ya, jan. Panggiringane Mbak Yu kuwi bathuke jane. Bathuke cilaka. Heh? Aku paring rokok Pak Tri. Heeh. Arep tak lebokne tas kae tiba tase Joko. Ya ora apa-apa. Ndono Joko seneng. Sakniki, Pak. Kowe iki mergo kowe dimesake karo bapak-bapak panitia. Pawitan saadae tok rong ada. Ora cetha. Rezekine wong dhewe aja dimerekke. Apa nek iki enek rokok rong ada njaluk saadae iki penyimpingmu. Ate jone gula kok. Jare gas. Ya gas karo gula. Ya Mbak Ria diaturake, yuk. Sing kaya ngapa panyatane lakon seprene angger gandra wakasane malah bangun tresna Bar nampara kok ora ngadaki ya joget no. Oh. Ra gelem joget kapake, Cok. Kuwi adikku lanang lho, tok awake. Arep apa adi-adi kok. Weh. Le, Gar, tak silai le nyole. Nyole. Wah, sia-sia ora adikku. Iki masuk angin tak keroki kok. Iki masuk angin tak keroki kok awas tak tutuki iki lho. Boleh ya dikeroki karo pacul. Yo, mek yo jogeti. Nah, ngono. Ha iya. Delok iki apa ta iki delok iki apa? Heh? Ora iso. Ndek. Awas Ayo, lho. aja ngatuk, aja ngatuk. Ya.
papa lan kodane Wah, Timun Mas nagih janji nggonmu wis dewasa kaya ngene bakal kowe arep tak pangan kowe Timun Mas. Wah. Iki sapa to dadine sapa to? Buta ijo. Oh, buta ijo. Ijo. Buta ijo lambene abang. Aku ketemu mbokmu demben iki wis bayi. Ngono. Dan duwe janji 17 tahun kas engko Nek gede dipangan. pangan ngono ora gelem kowe ngamuk. Oh iya. Piye Timun Mas? Ma, Gelem ora? ora sudi aku. Ora sudi. Gelem apa ora? Ora sudi. Tutuk sing banter. Sing banter. Ora Ah. sudi aku. Ora Ah, sudi. sing banter aku. gundule. Ora sudi. Ora aku. sudi. Timun Mas. Nagih janji adalah hutang. Arep dadi kaya ngopo? Kowe tetep tak pangan. Ma. Aku ma. Ma. Arep dadi kaya ngopo tak rudo peksa kowe. Ayo. Diringi. Rokok. Arep Arep dadi kaya ngopo tak rudo peksa kowe. Sapa? Ayo, Cok. Ayo, Cok. Arep dadi kaya ngopo tak rudo peksa kowe. Was. Terus. Kok aku lho? Ora cetha. Lah piye to lah jare? Lambemu mengsele lho. Kuwi tok telung bengi ndambune, Cah. Tak kandhani. Piye? Sing Nggonmu nyekelke iki. Oh, aku kudune nyekel iki. Ah. Ya, maaf saya tidak tahu. Ora tahu lara. Nggon Kan yang merasakan bukan saya. Ayo kok ngene ra lara lho ya ta, ra lara. Heeh. Lah kowe mau ngene. Wis diaturake. Untumu benakno buta ijo. Dibenerke saya. Golek isting. Bajute, Mbak Ria. Mociret. Rena mengita hati-hati wong merasa as apa kini Matur nuwun Mbak Arya. Wis diatur.